Wilujeng enjing ngaturaken salam rahayu, mugi katentreman kawilujengan lan berkah tansah tumrap wonten ing gesang panjenengan. Sae kesarasan, sae kawontenan manah ingkang kebak ing katentreman, so gesang ingkang kaluberan ing rejeki berkah. Tumandua ngebaki wonten ing gesang para sedherek sadaya. Kados pundi pawartos panjenengan Bapak Ibu tuwin para sedherek setya ingkang tansah wonten ing giyaran peladosan patunggilan donga wanci enjing GKJ Klaten. Mugi panjenengan sedaya pinayungan ing sih rahmatipun Gusti, nampeni katentreman kawilujengan saha iman pitados panjenengan dhateng Gusti sansaya wewah bertumbuh bertambah ngetingalaken kadiwasanipun. Pinanggih malih enjang menika para sedherek wonten ing peladosan patunggilan donga enjing srana kula ladosaken lumantar recording lan dipun giyaraken lumantar link YouTube ingkang sampun sumebar. Mugi panjenengan sami ingkang nampeni lan nderek ing giyaran menika sumedya mbikak korining manah ngeneraken talingan panjenengan midhanget menapa ingkang Gusti suwantenaken arupi sabda piwucal pinangkanipun saking Gusti ingkang Maha Asih, mekaten ugi arupi pitedah-pitedah ingkang luhur lumantar isi dawuh sabda pangandika ingkang badhe kita tampeni, kita gegilut sesarengan. Kanthi kepaing raos syukur para sedherek, sumangga peladosan patunggilan donga wanci enjing menika kita wiwiti, kita sengker sesarengan. Ngeningaken manah lumebet wonten ing wekdal ning sesarengan. Sumangga kawiwitan. Linambaran raos wening manah menika Bapak Ibu tuwin sedherek sadaya kanthi musik pengaken nujekaken patunggilan menika srana pengaken ingkang mekaten. Bilih Gusti Allah ingkang nitahaken langit bumi lan saisinipun menika sumber pitulungan gesang kita. Sih rahmat tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci berkahi tumedhak wonten ing gesang panjenengan sakmangke dumugi selaminya. Haleluya. Kalajengaken donga pambuka sumangga. Kawula marekseba enjing menika duh Pangeran Gusti Allah ingkang Maha Agung, ingkang kawula sembah bekteni, ingkang katresnanipun kawula tampi. Jalari kawula nampi slamet wilujeng tebih saking alangan kuda, dipun utus lan dipun tuntun nindakaken pakaryan-pakaryanipun Gusti ing jagat menika. Kanthi kepaing raos manembah kawula miwiti peladosan patunggilan donga wanci enjing dinten menika Selasa 11 Desember 2021. Gusti anedhak iberkah wonten ing tengah peladosan menika kuwaos sing Gusti mitulungi medharaken sabda kanthi wasis wijang wicaksana dipun kebaki dening daya pangaribawaning Allah supados sedaya ingkang kasebar katampi dipun gilut dening pesamuan ndatengaken sih rahmat ing gesangipun. Dados pepadang, dados sumbering kegiatan, dados sarana gegilut lan niti presa kawontenan gesang satemah pesamuan sedaya mlampahipun gesang ing jagat menika tinuntun dening dilah pepadang sejati nggih sabdanipun Gusti Yesus. Sumangga keduh Gusti paduka amedhar pangandika kawula sami sumedya ngatosaken nampi mirengaken lan gegilut saha nindakaken ing gesang saben dinten kawula. Kapitulungan rahayu dening kuwaos ing Roh Suci pamedharing sabda menika kaleksanan wiwit ngantos paripurna tentrem rahayu kebak kawilujengan tebih saking godha-godhaning pepeteng menapa ugi sedaya ingkang sampun dipun giyaraken mangke paduka eropi ing kuwaos dados sarana nyebaraken pawartos katentreman dumateng jagat sacara rata. Makaten donga panyuwun kawula wonten asmaning Gusti Yesus kawula unjukaken. Haleluya. Amin. Para sedherek sutresna, kita badhe nampi piwucal sabdanipun Gusti ing irah-irahan tema wulan Desember menyambut terang Tuhan, hiduplah dalam kebenaran. Gusti rawuh menika minangka pepadang lan anggenipun madangi gesang kita ndadosaken kita sagah melampah wonten ing kayektosan. Mboten malih mingar-mingar dhateng jagat lan sedaya godha hawa nafsunipun.
Menawi sampun nampi rawuhing Sang Pepadang, mila manah batin utawi ati panjenengan kula sedaya mboten malih dados perangan ingkang reget, kebak sandungan, kebak dosa, kebak kelepatan ingkang kanthi kesadaran kita tindakaken ngambali malih, nanging mestinipun menawi sampun ing pamratobat Sang Pepadang terang kehidupan sejati menika rawuh gesang kula langkung saking dinten-dinten saderengipun. Mboten gambil kabidung dening kalepatan dosa, mboten gambil bangun pasulayan kalian sesami napa mawon dadakanipun dados pasulayan, nanging kita badhe ewah dados pribadi ingkang hawa gesangipun padang, kebak tentrem, kebak katresnan. Sumangga kita tampeni waosan sabda dawuhipun Gusti wonten ing Serat Setunggal Petrus bab setunggal ayatipun 3 dumugi ayat ingkang kaping 6. Ingkang mekaten mangke dipun waos jangkep perikop ayat 3 ngantos dumugi ayat 12. Menika kita petik saperangan ayat 3 dumugi 6 ingkang tetela mekaten sabda dawuh pangandikanipun. Pinujiya Allah ramaning Gusti kita Yesus Kristus kang marga saka gunging sih palimir maneh wis nglairake kita meneh lantaran wungune Yesus Kristus saka ing antarane wong mati tumuju marang urip kang kebak pengarep-arep supaya kita padha nampa warisan kang ora bisa sirna, ora cacat sarta ora bisa alum, kang kasimpen ana ing swarga kanggo kowe kabeh, yaiku wong kang padha kareksa dening panguwasaning Allah lan lantaran percayamu sajroning kowe padha nganti-anti marang karahayon kang wis cumawis bakal kawedarake ing dina wekasaning jaman. Padha bungah-bungao tumrap perkara iku, senajan ing wektu iki kowe isih padha kudu prihatin kanggo sawetara mangsa marga saka anane godha rencana warna-warna. Mekaten para sederek sabda dawuhipun Gusti ingkang agung suci luhur kagem kita tampi lan kita ecakaken wonten ing gesang saben dinten kita. Rahayu ingkang nampeni gegilut saha sumedya nindakaken ing gesangipun. Maranatha. Pasamuan ingkang kula tresnani para sanak kadang ing pundi papan panggenan panjenengan nampi waosan sabda enjing menika. Kula ambali ayat 6 ingkang dados natsipun padha bungah-bungao tumrap perkara iku. Senajan ing wektu iki kowe isih padha kudu prihatin kanggo sawetara mangsa. Marga saka anane godha rencana werna-werna. Dipun suwun anggen kula panjenengan nglampahi gesang ing jagat ingkang sipatipun ngwantu utawi menanti kedatangan Gusti ingkang kaping kalih ngadili gesangipun manungsa menika mboten kanthi raos tintrip, kecalan pengarep-arep, ical kiblat ener lampah kula panjenengan ngwantu rawuhipun Gusti ampun ngantos kebledhok dening godha-godhaning jagat. Mila dipun wantu kanthi kebak ing hawa bingah. Bersukacita di masa penantian kedatangannya. Kula panjenengan dipun suwun kados dene ayat 6 padha bunga-bunga tumrap perkara iku. Perkara pundi? Perkawis manungsa dosa nampi sih rahmatipun Allah dening pangorbanane Sang Yesus Kristus kita nampeni pangapura. Tumrap perkawis menika kita bebungah. Kita tansah ngemut-emut kanthi kebak ing raos syukur. Lan awit saking lantaran menika ugi bab rawuhipun Gusti kaping kalih jaksani gesangipun manungsa nglanting slamet tumrap para pendherek ingkang percaya sae ingkang sampun kakubur ing pati menapa tasih gesang wonten ing bumi nasibipun sami badhe dipun paringi kuwaos patangen boten dipun wengku malih dening pati menapa malih patining langgeng. Tiyang ingkang sampun pitados ing Gusti Yesus padha bunga-bunga tumrap perkara iku. Dados wekdal kula panjenengan ngwantu rawuhipun Gusti Yesus ingkang kaping kalih ngadili jagat menika boten kanthi manah batin ingkang ajrih keweden. Kuwatir dipun cekam dening raos ingkang boten menentu, boten stabil ing gesang panjenengan. Masa penantian nenggo ngwantu rawuhipun Gusti menika boten ing kepanikan,
boten ing keweden, boten ing raos tertekan, ning padha bungah-bungah. Monggo para sedherek, sabda dawuh pangandika menika jumbuh bilih wekdal-wekdal menika kula panjenengan perlu bangun hawa bungah awit kathah kesusahan ingkang nempuh ing kita. Menawi kita mboten sadar saben bentuk kesusahan kita lebetaken ing manah lan dados wernining gesang, mangke wekdal ngwantu rawuhipun boten saged ndatengaken kabingahan. Mila sumangga nalika tasih dipun paringi kesagahan, dipun paringi pepeling pameleh lumantar sabda menika, bilih tumrap dinten lan wekdalipun boten perlu mangertos, nanging cecawis ngwantu kanthi kabingahan menika perangan ingkang kedah wonten lan mewujud wonten ing gesang kula lan panjenengan. Menanti tidak dengan takut, khawatir, cemas, tetapi menanti kedatangannya yang kedua. Kapan waktunya kita tidak tahu. Oleh karena itu isilah penantiannya dengan penuh kesukacitaan. Bersukacita di masa penantian dados irah-irahan ingkang kedah kula panjenengan gatosaken. Wilujeng mlebet wonten ing minggu pengetan Advent ingkang kaping kalih tumuju ing minggu kaping 3 kanthi kebak ing hawa ing manah panjenengan yakin pitados rawuhipun pitawantu. Boten dadosaken ajrih, boten dadosaken boten kendel marek sebo ing ngarsanipun, nanging pawartos bab rawuhipun ingkang sansaya caket dipun isi kanthi gesanga ing wekdal nengga menika kanthi kabingahan. Waosan-waosan kala ngemutaken supados kita menika nggambaraken pribadi ingkang enteng, mboten pribadi ingkang kamomotan. Awit sampun dipun tebus momotanipun. Pribadi ingkang kegesang, ingkang gadhahi pengajeng-ajeng badhe lumebet ing gesang langgeng. Awit pati langgengipun sampun dipun kawonaken dening Yesus lan sinten ingkang percaya dipun ganjar mboten nemoni pati ning badhe duweni urip langgeng. Dipun gesangi para sedherek, dipun cepengi, dipun dadosaken paugeran, dipun dadosaken pijaan iman. Nilai-nilai piwucal ingkang ngemutaken bilih ing Sang Kristus menika margining kawilujengan ingkang badhe nuntun tumuju ing gesang langgeng panjenengan sedaya. Namung wonten kanthi pitados wonten ing Gusti Yesus margi ingkang yektos kebak ing kawilujengan badhe nglimputi gesang panjenengan lan nglanting panjenengan kaangkat saking pribadining umat manungsa ingkang kebak ing dosa nampi pangapura lan samangke didadosaken putra-putraning Allah. Sumangga ing wekdal mangsa Advent menanti kerawuhanipun ingkang kaping kalih, ngwantu rawuh kaping kalih menika kita mboten kalirwan nanging samya ing kawontenan bersukacita. Ayat 6 ngendika padha bungah-bungah awit saka perkara iku. Gusti berkahi kabingan gesang panjenengan, aktivitas gesang panjenengan ing dinten menika srana berkahipun Gusti sami manggihna kawilujengan, katentreman, kelancaran ngerampungaken sedaya tanggal jawab gesang. Gusti Yesus berkahi panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para sedherek kita pungkasi lampahing patunggilan donga kanthi pandonga syafaat sesarengan. Saged sedaya ingkang derek ing kiran menika ngucapaken donga lan derek ngaminaken isining panyuwun ingkang kita unjukaken. Sumangga manunggil ing donga. Duhalah Sang Rama Gusti ingkang nitahaken langit lan bumi. Ngaturaken puji syukur sampun paduka emutaken bilih wekdal nengga rawuh paduka ing jagat ngadili. Menika mboten perangan ingkang kawula sangga awrat, keweden, kepanikan, ketakutan, nanging sedaya nyanggi kanthi kabingahan, bersukacita di masa penantian. Awit rawuhipun badhe nyelametaken ganjar pangarep-arep berkahi lampah gesang kawula ing dinten candhaipun mekaten ugi berkahi sapa berkah paduka dadosaken kawula mimpang saking sedaya godha-godhaning jaman hawa nafsu, kedagingan lan kadonyan. Mboten malih dados perangan ingkang ngawonaken, ingkang nyandungi dadosaken kawula dumawah. Ning sedaya kedah dipun kawonaken awit patunggilan kawula kaliyan Gusti. Satemah dawuh menika saged bergemah wonten ing gesangipun para umat bilih ing wekasaning jaman rawuhipun Yesus mboten sansaya tebih, sansaya caket ning mboten perlu panik menawi umat sami nyongsong rawuhipun kanthi hawa katentreman, kabungahan,
bersukacita di masa penantian. Dados atmosfer gesangipun umat nggambaraken gesang kabingahan, bersukacita, rasa ayem tentrem. Menika nyarengi wekdal-wekdal kawula ngwantu rawuh paduka mboten gampil kelu kenging godha menggok saking sasaran, nanging keparenga ing wekdal pungkasan menika sansaya menep sumarah pasrah tentrem ayem wonten ing ngarsanipun Gusti. Candhaipun ndongaaken lampah platosan ing gereja, Gusti berkahi para pradata, pinisepuh, diaken tuwin pendhita. Anggenipun jalin kerjasama dipun paringi patunggilan ingkang kebak ing raos nyawiji rukun tanpa bebenceng lan kudo paben sedaya ing kawontenan tentrem bangun patunggilan platosan kanthi hawa sekeca tebih saking werni-wernining kudo pasulayan ingkang saged natoni adeking patunggilan punika. Candhaipun kawula ndedonga duh Gusti, ndongaaken kaprihatosaning jagat menika bangsa negari kawula adepi bencana alam, bebaya alam ingkang tumanduk wontenipun gunung erupsi, mekaten ugi wontenipun tanah longsor, wontenipun banjir beno, bandang ingkang nempuh saperangan tlatah Jawi, semanten ugi ing perangan luar Jawi. Gusti paring kawelasan ngluwari bangsa kawula saking godha-godhaning bebaya utawi bencana alam. Candhaipun kawula ndongaaken bangsa negari menika anggenipun maranata rakyatipun dipun berkahi lumantar Bapak Presiden, Wakil Presiden, jajaran para menteri maranata saking tingkat pusat, tingkat provinsi ngantos dumugi ing tlatah pedusunan. Sedaya dipun paringi kawaskitan kasagedan. Semanten ugi proses pembangunan infrastruktur ngantos rancangan badhe pindahipun ibu kota Jakarta tumuju ing ibu kota nasional Kalimantan Timur sageda kelampahan. Abdi paduka ing pinten wekdal mangke menika badhe nindakaken jejibahan sesarengan kalian para tim ngawontenaken pandonga keliling ing obyek-obyek vital ingkang badhe dipun angge nyambut damel ing IKN menika. Mugi pladosan kawula sarombongan ingkang badhe ndedonga sesarengan wonten ing papan IKN menika antuk panjurunging berkah Gusti kawilujengan katentreman tebih saking alangan kuda tuwin bebaya. Semanten ugi duh Gusti kawula nyuwun wonten ngarsa paduka binerkahana anggen kawula nindakaken ayahan badhe mlebet ing mangsa Natal. Sae menika ing patunggilaning pesamuan wilayah blok-blok sedaya ingkang nyamektakaken sageta sedaya menika kelampahan kagem kluhuran kamulyan asma paduka. Wusananipun duh Pangeran Gusti kawula Yesus Kristus paduka ratuning gesang kawula ratuning pesamuan tansah nunggila ing kawula paring tuntunan paring pangemut-emut paring perlindungan slamet tinebihna kawula saking godha rencana tansah nampi katentreman kawilujengan ingkang saking paduka. Sedaya pamundhut donga ingkang sampun kaujub akan sesarengan menika mugi rena paduka tampeni lan sageda kepareng kabul keleksanan wonten ing gesang pasamuan sedaya ingkang nembe ing kasisahan dipun reksa dening Gusti Yesus nampeni panglipur lan tumuju ing kabingahan ingkang nembe keputusasaan kabangun malih pengarep-arep ingkang nembe kecalan boten delarung anggenipun kasusahan nanging linipur Gusti saged nampi nrimahaken lan bikak lembaran gesang anyar anggenipun bibar kecalan kala wau boten kedelarung-delarung dangu. Kawula ndongaaken duh Gusti para sanak sederek ingkang gesang wonten ing tengah patunggilan menika, para keluarga muda, anak-anak muda ngantos lare-lare alit, para sepuh lan para tiyang sepuh. Gusti jangkung ing berkah sedaya sayuk rukun kebak ing gesang katentreman karahayon. Saking astanipun Allah Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci tumedakna sawabing berkah kagem para sederek sadaya ingkang nderek ing giyaran menika. Nampenana berkah saking Gusti arupi tentrem rahayuning ati, gampil mirah rezeki, tebih saking godha sakit penyakit, mekaten ugi bertumbuh bertambah iman rohani panjenengan. Tumedak berkah saking Allah Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci. Haleluya. Amin. Mekaten Bapak Ibu dan para sederek sadaya lampahing patunggilan donga wanci enjing menika. Mugi dados sarana berek iman nyantosaaken pracaya dadosaken tetedan tumrap kasukman ingkang bertumbuh bertambah ngantos tumuju ing kadiwasan. Wilujeng pinanggih wonten ing giyaran pelatosan donga enjing dinten candhaipun Gusti Yesus berkahi panjenengan sedaya.
Matur nuwun. Amin.